Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin Sayyidi Syekh Abdul wa Sayyidi Syekh Hamid Muhammadin al-Ghazali wa Sayyidi Syekh Habib Abdullah bin Ali al-Haddad radhiyallahu anhu wa ila hadratin Muhammad Kiai Ahmad Jazuli wa ila hadratin Muhammad Rabi al-Hadir Amin Jazuli Gusti wa Jazuli Jazuli Makusyurah Haji Imam Ali bin Syekh Nawal Al-Jawi Baru Kemal Masyid Bagi Imam Said Amawal Mazhar Nawal Imam Al-Bayi Susumati Habib Al-Syekh bin Habib Muhammad bin Salim Al-Habib Rahimahumullah Al-Fatihah. Mailah hadrati dan sepakul panjenengan dan sampun sedo keluarga kula panjenengan dan sampun sedo jamaah Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo warga sekitar Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo hampir Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo hampir Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo wakil Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo mugi-mugi sedaya dipun dosa-dosa pun dipun tampi sedaya amalipun berparing ibadah lan juga ukuranipun lan digolongaken ingkang husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillah. Sumailah hadrati sedaya jamaah Masjid Al-Istiqlal warga sekitar Masjid Al-Istiqlal tamir Masjid Al-Istiqlal donatur Masjid Al-Istiqlal mugi sedaya dipun dosa-dosa dipun paringi hasil sedaya hajat dipun paringi hasil sedaya cita-cita dipun paringi ketenangan, ketahanan, penataan langsung saking Allah Ta'ala kanthi penataan yang sae dipun paringi rezeki kathah halal barokah balikatan barokah kathiratul barokah dipun paringi umur panjang barokah manfaat maslahah dipun paringi putra putri yang soleh solihah putri dan yang sebaik-baik dan moto dipun paringi kesempatan sakit ziarah datang Makkah Madinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Warawa lan riwayatake sapa Ja'far bin Auf an Mas'udin an Auf bin Abdillah Ola ngendika sapa Auf bin Abdillah karena ana sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku layan haku orang guyu Nabi illa tabasuman angin kelawan mesem wala yaltafulan orang noleh Nabi ila jami'an maring illa jami'an angin sekabehane awake yakni negesi yen musone yaltafitu noleh Nabi bijami wajhihi kelawan sekabehane wajahina Fabi hadal khobari moko iku ing dalem ikilah kabar ikilah hadis dalilun utawi pitutur ala anna tabasuma ing atase satemene tersenyum mesem iku mubah wa innaman nahyulan angin mestine utawi larangan iku arido haki tetep saking guyu bil kohati kelawan laka-laka wayang bagi mongko sayujo lil akili sedhi wong kang duweni akal alayan haka ing yen to orang guyu sapa akil bil kohati kelawan laka-laka Pak Inaman mongko sak temene wong dohika iku dohika guyu sapa man kohatan kelawan laka-laka fid dunya ing dalem dunya kolilan kang titik ya bakal nangis sapa man bil akhirat ing dalem akhirat kasiron kelawan akeh pakai fa mongko hale kaya apa biman kelawan wong dohika kang guyu
Fid dunya ing dalem dunya kasiron kelawan akeh. Kaifa halikoyo opo, kaifa yakunu halikoyo opo ono, opo haluhu ing kalimat yaumal kiamati ing dalem dino kiamat. Diceritakan bahwasanya Nabi Muhammad SAW semasa hidupnya niki boten nate guyu ngakak. Guyu niku guyu biasa, guyu niku guyune dan kali mesem dengan senyuman. Dan ketika Kanjeng Nabi niku dipun sapa oleh orang lain, oleh masyarakat, maka Nabi niki noleh dengan seluruhnya. Maksudnya noleh dengan seluruh wajahnya. Jadi boten namung dilirik mawon, tapi noleh dengan seluruh wajahnya. Terus ketika sopo niku noleh ngenahni sing nyopo niku sinten, upamane uluk salam nggih jawab waalaikumsalam, kalau waalaikumsalam kali ningali wajah dengan wajahnya, semua wajahnya Nabi. Jadi sedoyo noleh kabeh. Sebagian mengatakan seawake, tapi sebagian mengatakan seluruh wajahnya. Dan di dalam hadis ini, karena hadis niki menunjukkan bahwasanya tersenyum niku hukumnya mubah. Tersenyum niku hukumnya mubah. Sedangkan wa inna manahi atidoki dan Kanjeng Nabi niki melarang umat ini untuk guyu ngakak, guyu sampai nopo namine suara sampai ngakak, sampai dagak sampai banter ngoten niku. Iko kali Kanjeng Nabi boten diangsali. Payah bagi lil akili, maka seyogianya bagi orang yang mempunyai akal niki lek guyu ngoten. Guyune kudu ditata cara kasarane. Guyune boten angsal sampai guyu ngakak-ngakak. Dan siapapun ketika neng dunya niki guyune ngakak niki titik guyune ngakak ten dunya namung sekedhik, nanti ten akhirat bakal nangis, bakal napa namine akeh nangisi, bakal akeh nangisi. Lalu bagaimana? Dan ini terus pertanyaan, ada pertanyaan napa namine lek neng dunya mawon guyune titik, guyu ngakaki titik, neng akhirat nangisi akeh. Lalu bagaimana lek wong niki neng dunya niki akeh guyu ngakaki? Bagaimana ketika dia nanti di hari kiamat? Luwih nemen anggene nangisi. Nangis niki mboten nangis terharu, tapi nangis karena merasa menyesal gara-gara guyu niku wau akhirnya lali sembarangan, termasuk lali zikir kepada Allah Ta'ala. Waqad qala lahu sapa Allah Ta'ala, waliat aku mongko becik guyu, waliat aku mongko becik guyu sapa munafik, qalilan kelawan becik, waliyat bulan becik nangis sira kabeh, kasiron kelawan akeh. Kasiron kelawan akeh. Ola dawu sapa Arabi penuh posya. Walian aku mongko becik guyu sapa sira. Kolilan kelawan kitik fid dunya ing dalem dunya, walian ulan nangiso kasiron kelawan akeh fil akhirat ing dalem akhirat. Kan Allah Ta'ala ini telah berfirman di dalam Al-Quran. Allah Ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran. Ini ku menyikapi kaum munafikin, walaupun toh kaum munafikin niki guyu neng dunya niki namung sekedhik, tapi krana guyune niki guyu ngakak, maka kelak mereka niki di akhirat nanti napa namine kathah nangis krana nelongso. Dan itu dijelaskan kali Syekh Rabi bin Khosyam tendunya guyu nekiti neng akhirat nangisi akeh, neng akhirat nangisi akeh. Dan siapapun
umpamane ning dunya niki boten ning dunya niki guyune iki tetep ten akhirat bakal napa namine kathah mangisi. Wa anil Hasan al-Basri lan den riwayatake saking Hasan al-Basri bi qaulihi ta'ala ing dalem dawuh Allah Ta'ala faliyat haku qalilan nyatane dawuh faliyat haku qalilan fid dunya ing dalem dunya wal yabku kasiron fil akhirat ing dalem akhirat fi nari jahannam tegese ing dalem neraka jahanam jazaan kelawan dadi wales bima kelawan perkara kanu kang ana sapa munafikun iku yaksibuna padha nglakoni sapa munafikun padha nglakoni sapa munafikun. Lajeng dijelasaken kali Syekh Hasan al-Basri menyikapi ayat faliyat haku qalilan wal yabku kasiron jazaan bima kanu yaksibun, bahwasanya mereka golongan orang-orang munafik niki ketika ning dunya niki merasa seneng, merasa guyu ngakak, merasa seneng, merasa kaya dan lain sebagainya, akhirnya dan niki bebas untuk tertawa, maka kelak di akhirat nanti niki bakal nangis. Dijelaskan kali Syekh Hasan al-Basri maksudnya di akhirat nanti yaitu di neraka jahanam, di neraka jahanam. Dan hal tersebut adalah bentuk pembalasan Allah Ta'ala kepada kaum munafikin, disebabkan karena apa yang telah dilakukan oleh golongan munafik. Qala dawu sapa Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala ya ajabahi kauran min dokikin saking wong kang gegui wa min waroihimna wa min waroihi hal iku tetep ing dalem burine dokik anna utawi neraka wa min masrurin lan saking wong kang bunga wa min masrurin lan saking wong kang bunga wa min waroihi lan iku tetep ing dalem burine masrur al-maut utawi pati al-maut utawi pati. Dawuh Syekh Hasan al-Basri, saya heran dengan orang-orang yang tertawa bangga di dunia, padahal di belakang mereka niki ada neraka. Dan saya pun juga heran kepada orang-orang yang merasa bahagia, padahal di belakang mereka niki ada kematian, Maksudnya apa dijelaskan wakilah? Maksudnya dijelaskan bahwasanya ketika awak dhewe niki ning dunya boten mikir dosane awak dhewe, boten mikir kesalahan awak dhewe dan merasa kudu menikmati dunia, maka karpe Syekh Hasan al-Basri awak dhewe jangan sampai terlena. Karena apa? Karena ada neraka yang menunggu. Umpamane kula jenengan angsal kebahagiaan, entah niku berupa rezeki napa mawon, niki nggih boten oleh sampai lali. Tetap kudu biasa-biasa mawon. Karena apa? Karena ada kematian yang menunggu. Wakilalan menceritaake maro liwat sapa Al-Hasan al-Basri bisyabin ketemu kelawan wono wa huwa hale utawi syafi kuyat hak guyu ngakak sapa syafi. Pakola moko takon sapa Hasan al-Basri ya budayahi anak lanang cilik ingsun hal justa apa to ngliwati hal justa apa to ngliwati sira ala sirati ing atase siratal mustaqim. Kola moko jawab sapa syafi lan boten. Pakola moko takon sapa Hasan al-Basri hal tubayi apa to wis jelas laka kedue sira ilal jannati maring surga tasiru dadi sira am ilam nari apa to maring neraka. Kola moko jawab sapa syar lan boten. Kola moko takon sapa Hasan al-Basri
Fafima mongko iku sebab apa hadad doku utawi ikilah geguyu. Kala mongko jawab mongko cerita sapa rawi. Pamaruya mongko ora den tinggal sapa al-fata wong nom iku do ikan guyu ngakak-ngakak ba'dahu ing dalem sakuse kala Hasan al-Basri kotu kelawan 18. Diceritakan ketika Syekh Hasan al-Basri bertemu dengan seorang pemuda dan pemuda ini tertawa lepas. Niki kali Syekh Hasan al-Basri ditanya, wahai anak, apakah kamu bisa mampu untuk melewati Siratal Mustaqim? Kali Larino dijawab, boten dereng mampu. Terus apakah kamu sudah jelas engkau niki masuk surga atau masuk neraka? Kali Larino mau dijawab, boten dereng jelas. Terus kali Syekh Hasan al-Basri ditanglet malih. Terus apa sebabnya sama niki guyu ngakak? Apa sebabnya sama niki guyu ngakak? Terus diceritakan kali si perawi bahwasanya ketika arek nom niku wau ditanglet kali pertanyaan yang mengingatkan, akhirnya boten enten cerita malih lari nom wau guyu malih. Jadi sejak dielingaken kali Syekh Hasan al-Basri dengan kata-kata tersebut, akhirnya lari nom wau lek guyu dipun jogo. Dalam arti dipun jogo boten sembarangan guyu ngakak. Yakni negesi Kiai Musofir anak Maulal Hasan sak temene ngendikane Syekh Hasan al-Basri iku waqa'atu niku apa kaul fi qalbi ing dalem atine Hasan al-Basri. Padahal mongko tobat sapa Hasan sapa fata anidohi saking guyu. Terus maksudnya dijelaskan kali Kiai Musofir. Kenapa kok lari nom wau ditanglepi kali Syekh Hasan al-Basri moro meneng. Terus maten-maten bertobat dari guyu ngakak. Karena apa yang disampaikan oleh Syekh Hasan al-Basri ini masuk ke dalam hati nih lari nom wau. Jadi walaupun pertanyaannya kayak ngoten itu, tapi mandes tengah. Wahakada lan eling-eling koyo mengkono-mengkono fi'lul Hasan al-Basri kana ono sapa al-ulama bila dika zaman ing dalem mengkono-mengkono zaman annahu ing sak temene ulama iku kanu ono sapa ulama ida takalamu ari kalane guneman ulama bil mau'idun kelawan pitutur wa mongko tumibo apa kalamuhum kalame ulama maukian kelawan mancep li anna krana sak temene ulama iku kanu ana sapa ulama iku yak maluna padha ngamalake sapa ulama bil ilmi kelawan ilmu wayan fa'u mongko aweh manfaat apa ilmuhum ilmune ulama ghairuhum ing liyane ulama fa amma ulama zamani mongko angin mestine utawi ulama zaman kita fa innahu mongko sak temene ulama iku yang maluna padha nglakoni ulama bi ilmihi kelawan ilmune ulama iku layak lamungan ora padha nglakoni sapa ulama bi ilmihi kelawan ilmune ulama fala yang manfaat mongko ora aweh manfaat apa ilmune ulama ghairuhum ing liyane ulama ghairuhum ing liyane ulama. Begitu juga ulama-ulama pada zaman itu. Ini zamane Syekh Hasan al-Basri. Ketika beliau niki memberi nasihat, maka apa yang disampaikan niki mancep ten atine masyarakat. Mancep ten atine masyarakat. Karena nopo? Karena ulama-ulama pada zaman tersebut niki padha nglakoni ilmune. Saderenge menyampaikan nasihat ini dilakoni piye? Nasihat ini dilakoni dhisik. Otomatis ilmune niki akhirnya jadi manfaat bagi yang lainnya, manfaat bagi yang mendengarnya.
manfaat bagi yang dinasehati. Nah, sedangkan ulama zaman saat ini, boten kaya ngoten iki. Ulama zaman saat ini boten padha nglakoni ilmune. Boten padha nglakoni ilmune dan otomatis ilmune tidak bisa memberi manfaat pada yang lainnya. Kalau jenengan sering kadang-kadang melok pengajian, pengen teriki Pak. Kalau kan gak pakai ngamal ilmune. Jadi pas waktu terlokasi kita niki masuk, tapi makin langsung wis lali. Nah, niku wis lali. Niku tandane boten ngamalno ilmu. Dan begitu juga ketika pengajian-pengajian besar, pengajian hari-hari besar. Nggih ngoten. Apa yang disampaikan kadang-kadang boten masuk, kadang-kadang boten jelas, kadang-kadang napa nabi niki paham di tempat tapi digawa mulih niki lali. Dan boten enten yang diamalkan satupun. Nah, ini menunjukkan bahwasanya ulama-ulama niku adalah ulama-ulama dunya. Jadi boleh dalil sing sesuai, sing pas, umpamane pas wayahe mungutan dalil mungutan, pas wayahe recep dalil recep disampaikan terus ngoten napa namine mulih oleh bisyarah oleh amopa. Dadi sing dipur ngoten nito. Nah, iki boten saged napa namine mandes ten ati. Mulane untuk saat ini niku golek kiai sing bener-bener ngamal ilmune sangat sulit sekali. Sangat sulit sekali. Maksudnya sulit iki napa namine? Mereka niki lebih sering menunjukkan bahwasanya berilmu tapi aslinya boten ngamalno ilmu. Lah sedangkan zaman singen kula jenengan sering semerap kiai-kiai sing anti, sing ketoke biasa-biasa saja, tapi apa yang disampaikan niki kadang-kadang mandes ten ati. Mandes ten ati itu maksudnya apa? Mandes ten ati itu maksudnya adalah dengan setelah kita mendengar apa yang disampaikan, niki awake dhewe akhirnya nglakoni. Walaupun toh niku hanya sedikit, walaupun toh hanya sedikit. Kalau niku dari segi napa namine militani, dari segi bersikap dengan masyarakatnya dan lain-lain. Niki awake dhewe mas pasti melok nglakoni. Iku sing diarani ilmu yang manfaat. Ilmu yang manfaat. Mulane sering kula matur bolak-balik ten budi-budi mawon bahwa sing diarani ilmu manfaat niku bukan mengajarkan ilmu, tapi sing diarani ilmu manfaat niku adalah nglakoni ilmu. Cukup jurusan pendidikan Pak, terus akhirnya ngajar merasa bahwa ilmunya sudah manfaat. Ini salah. Boten koyo ngoten niku maksudnya. Jadi yang diarani ilmu manfaat bukan mengajar, tapi kita amalkan akhirnya nular terlibat. Iki sing diarani ilmu manfaat. Warowi ala dan riwayatake Ani bin Abbasin saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu annahu satamene Ibnu Abbas ibu kola ketika Ibnu Abbas man utawi sapane adna bakal lakoni iman dan banting dosa siji wa huwa khalid utawi man iku haku guyu-guyu sapa man dakhala moko majiman annaro indroko wa huwa khalid utawi man iku yabki nangis sapa man wa yuqalu lan tetendikaake aksarun nas utawi ake-ake menungso apane dohkan buyune fid dunya ing dalem dunya iku aksarun utawi ake nas iku bukaan apane bukaan nangisi fil akhirat ing dalem akhirat wa aksarun utawi ake-ake nas apane bukaan nangisi fid dunya ing dalem dunya iku aksarun utawi ake-ake nas apane dohkan buyune fil jannati ing dalem surga. Diceritakan saking sahabat Abdullah bin Abbas
bahwasanya siapapun yang melakukan satu dosa terus dia ini bangga, maka dia ini jatah mlebu neraka. Dan di neraka pun mereka menangis, menyesali, nangis, ngeduni ngeduni dosa-dosa. Kados saniki kan pun umum hal kok ngeten iki. Lek ora ngombe racun gak keren, mamane ngoten. Racun sing botolan mergo pinten niku 1 juta punjul itu. Nah, sing lek diombe lali aku neng ndi. Nah, niku lek gak ngombe ngoten niku kalih men saniki mboten keren. Nah, akhire niki digawe budaya. Damel budaya. Nggih, niki sakniki mulai pergeseran. Ketika umpamane 100 wong niki nglakoni maksiat kabeh, terus enten siji sing boten nglakoni maksiat, maka sing diarani salah niki sing boten maksiat. Sing maksiat kabeh diarani bener. Nah niku begitu juga sebaliknya, ketika wong 100 niki nglakoni api, terus siji sing maksiat, maka sing diarani sing salah niki adalah yang maksiat, sing lidune bener. Tapi saat niki gini sing pertama, kabeh nglakoni napa namine kemaksiatan, sing bener siji akhirnya dianggap asing, dianggap barang sing dianggap orang asing. Wis kamel zamane, wis ketinggalan zaman niku cara kasarane ngoten. Itu yang terjadi saat ini. Mulane kula jenengan didendak ngerti-ngerti. Terus diterusaken malih penjelasane Abdullah bin Abbas. Dan siapapun lek ten dunya niki akeh guyune, maksudnya akeh guyune niki dhek niki boten ingat dengan dosa-dosanya, maka kelak di akhirat nanti dhek niki akeh nangisi. Tapi lek ten dunya niki akeh nangisi, maka kelak di akhirat nanti akeh guyune di surga. Dalam arti di surga, maksudnya akeh nangisi niki apa? Menyesali dosa-dosa kita yang telah lewat. Kula jenengan istighfar bendina 100 ping 100 ping 100 setiap hari. Kita nggak tahu dosane awake dhewe iki wis disepuro napa dene. Terus manut ngoten napa namine wis oleh ampunan teko pangeran napa dene. Lek umpamane awake dhewe merasa dengan istighfar ping 100 bendina wis disepuro dosane, lah niki napa namine masalah. Maksudnya masalah akhirnya kita mudah untuk melakukan dosa yang lainnya. Dan kadang-kadang apa yang kita ucapkan ini kadang-kadang nyalai tatanan, yang kita lakukan juga nyalai tatanan. Tapi awake dhewe boten sadar. Iki sesuatu ketika lintune iki nglakoni maksiat terus awake dhewe boten. Terus ketok awake dhewe ketinggalan zaman, akhirnya awake dhewe melo-melo nglakoni maksiat niku krana ngetren. Iki awake dhewe otomatis nglakoni dosa, dan itu kita anggap hal yang biasa. Nah niku yang terjadi pada zaman ini. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Dan aku ingin ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.